Dia bercanda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Ibu Iwin selaku guru basa Jawi ingkang kula hormati lan rencang-rencang ingkang kula tresnani. Saderengipun monggo sesarengan ngaturaken syukur. Alhamdulillah wonten ngarsanipun dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene kula panjenengan sakniki tasih pinaringan rahmat saha hidayanipun. Katite kula panjenengan sekalian tasih saged ningali babagan pidato ingkang kula aturaken yaiku larung sesaji. Larung sesaji yaiku tradisi wujud syukur atas nikmat Tuhan, wujud rezeki, keselamatan, uga kasil alam, kasil bumi utawa asil segara. Larung sesaji maknake ugi minangka tumindak religi kalih mangertos animisme lan dinamisme ing mitos lan magic bakat ing budaya Jawi. Makna liyane larung sesaji antarane ngarahake kanggo ngreksa nilai-nilai luhur. Tradisi niki punika tradisi sing turun-temurun sejumlah warga. Larung sesaji dilaksanakake saben setunggal Muharram utawi setunggal Suro. Piranti sing digunakan kanggo tradisi larung sesaji yaiku sirah sapi, kasil bumi, jajan pasar, piranti pawon, gedang raja, ketupat, lepet, tumpeng, lan sesajen. Sakniki daerah sing tasih nggunakaken tradisi larung sesaji yaiku Blitar, Magetan, Jember, Pati, lan Kalongan. Sekian pidato saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. Makasih. Thank you for everything. I know you happy, hate to see you happy if I'm not the one driving. I'm so mature, I'm so mature, I'm so mature. Got me a therapist to tell me there's other men.